Bismillahirrahmanirrahim. Orang harus terganggu oleh anaknya itu orang tuanya. Kalau sudah kiri kan adatnya kan nggak sopan seperti ini. Saya bilang sopan itu kebutuhan setelah ilmu. Menurut ilmu adalah anak yang harus diganggu anak itu orang tuanya, itu menurut ilmu. Sopan kok sih, bakas kok sih. Nomor loro telu. Aturan ilmu ditegakkan dulu. Bahwa jadi korban anak harus orang tuanya. Ketika anak ingin uang harus orang tuanya yang jadi korban. Jangan orang itu ilmu. Ya, kedua, kalau kita baru bicara etika. Nah, iso jaluk pas tangi, masalah ini bocah. Lah, nak nuruti etika aku jodoh aku yo pas aku seneng, pas apian. Akhirnya bojoku nurut karena bojoku ya keluarga kiai, suka ilmu. Ya gede-gede ge mari piyambak. Angger gede-gede ge isin piyambak, mari nopo? Piyambak. Tapi kan jelas bocah iki utang jasane mbek wong tua. Bahkan saya sudah gede mikir, bapak iku apik tenan, turu tak gawe gak tersinggung. Lho, kula biasa 10 menit turu digowo anak kula jam mlaku-mlaku, nggih kula mlaku-mlaku. Berapa kali saya ngaji terlambat 10 menit, 5 menit gara-gara anak kula, kula nembe dugi lunga, piyambak jam mlaku-mlaku tak turuti. Karena jangan sampai kita ini misalnya demi ngaji anakku njak mlaku-mlaku ra tak turuti. Akhirnya anak saya itu dendam sama ngaji. Gara-gara ngaji aku gak dijak mlaku-mlaku bapak. Akhirnya nganggap ngaji ku problem. Akhirnya roh ruhin itu problem jadi. Oh, bapak demi keriting memang kan. Roh Mustafa itu demi jenggot ya kan itu. Kan panjang. Wah, akhirnya roh rai-rai iki rai trauma kan. Nah, itu kan gak bagus. Tapi nak tetap mlaku-mlaku, nggak wes pas mlaku-mlaku tetap ngaji. Anak itu punya kesimpulan, ternyata saya masih nomor satu. Keriting nomor loro. Keritingnya ya maklumi nak waras, umpamanya aku ora anake kadang. Makanya saya itu dugaan saya, kenapa Rasulullah ketika beliau sujud, Hasan Husain ini menganggap Rasulullah di jaran-jaranan, cara Jawa di apa? Terus Rasulullah ditumpaki mbek Hasan, si masyhur itu Hasan. Ya tentu Hasan Husain, tapi sing ning riwayat itu Hasan. Iku Rasulullah lama sekali sujud. Sampai sahabat itu karena saking dekatnya wahyu, zaman itu cara berpikir أحدث فيه شيء atau أحدث في النبي شيء. Apa Nabi ada wahyu baru sehingga sujud selama itu? Jadi sahabat beling ya penting. Akhirnya orang sing enggak ya rugen-rugen niku udah enggak. Mereka sujudnya agak wajar apa? Kan Nabi kan tentu istiqomah. Biasanya 2 menit ya 2 menit, biasanya 1 menit. Ini kok sampai 5 menit semua. Akhirnya sahabat sing gak terima, udah enggak. Ini ada wahyu baru bahwa aturan sujud harus selama itu. Dua enggak. Jebule ono Hasan. Oh, iki to perkara. Tapi baru kayak sahabat beling iki ono riwayate. Cara dekne ra nginceng. Jadi kadang beling ya penting. Tapi sing beling ben sahabat ya. Mergo tetep akeh ganjarane. Ki ora usah salat dangak-dangak ngono ora usah. Kau belingi sahabat paling ngono, belingmu kebablas. Akhirnya Nabi ngendikan, tadi saya sujud, sebetulnya saya ingin standar, ingin istiqomah, tapi ada cucu saya. Terus alasannya Nabi, ben putuku ra mangkel be aku. Jangan sampai kebaikan itu jadi problem bagi anak cucu kita. Coba misalnya Nabi kiai-kiai rasa iki. Cah cilik nomor tok ora usah ning masjid biasanya. Itu, nak ono cah cilik teko jare karena khotibnya tersinggung, pidato ora dirungokno. Dia momen jadi khotib kan ngono kok diganggu apa? Biasanya sing ngamuk khotib. Dulu pernah beberapa masjid itu kayak pengumuman anak kecil kan. Iku sing nglawan kula tak tidak kok. Ben dolanan nang masjid. Dolanan nang malah kowe sebab bingung. Ngrame ya gak ganggu wong khotbah, gak penting syarat rukun. Secara aku ngono iku ora penting, wis penting wis. Kula Jumatan ora tau meneliti ngono. Tapi yang saya pastikan gini ya, secara ilmu, ilmu itu مقدم على الأدب. Ilmu itu harus didahulukan على الأدب. Ada hal-hal tertentu yang menang adab, tapi yang ilmu yang tidak wajib. Tapi nah, ilmu fardu ain pasti menang. Jadi ya mau tadi misalnya, akhirnya anak kula nggih biasa gugah kula, nganti saiki nggih biasa. Sing terutama sing alit, nak sing gede nggih isin dhewe. Karena tadi bojo kula tak omongi ngono, kena ape lunga tadi kepentingan harus gugah saya ya gugah. Yang harus diganggu seorang istri adalah suaminya. Supaya aturan main itu jelas. Lho, mbak dalem saya saja berani gugah saya karena tak atur mbak dalem saya yang bagian ibu tak kayak kaidah, kalau ibu gerah saya di rumah gugah totok omah. Jika supir kula ya wani karena itu kaidah. Jangan sampai misalnya ibu gerah jam 1.30 karena etika nunggu Gus Bak wungu misalnya. Itu kan parah, terus akhirnya sampai subuh. Jadi ilmu itu harus muqaddam, apa? Bahwa ibu itu segala-galanya. Sampai sekarang, saya beberapa kali 1:30 dithothok Mbak Dalem atau Kang Dalem. "Gus, ibu gerah ini." Saya bangun langsung bawa ke rumah sakit atau gimana. Etika itu ba'dal ilm. Jadi ketentuan ilmu itu nomor satu. Iya, gue cukup wong anak kiai kok delok TV itu rasa etika sebenarnya. Tapi mesti mbok pikir gak delok ning omah tapi delok ning tonggo. Apik diganggu wong tuane mbek ganggu tanggane? Lu ganggu tonggo misalnya, no, tapi tanggane seneng. Misalnya wong ibu-ibu kok pengen delok Angling Darmo, anak ndelok Teletubbies, ya kan ora sambung. Tetep ganggu. Ibu-ibu di selera enggak misalnya? Misalnya kepengen delok sinetron, anak ndelok Teletubbies misalnya. Ayo, Mustafa delok film ISIS misalnya. Kan jenenge wong kan selerane beda-beda. Nak kan delok bolot misalnya kan. Aku wong aku es kiai kecelok wong alim. Misalnya aku delok TV nganti saiki ya mak lampir. Mergo ora mikir, aku pokoke seneng delok TV ora mikir. Bojoku ya eskal. Nah, cewek itu kan seneng delok film wong ayu-ayu mergo delok penampilan iso. Nah, aku seneng delok Mak Lampir, Angling Darmo sing lucu-lucu, sing lucu sing mokal dadi karuan ra tak pikir ngono. Mergo aku tahu dikeluhi kiai, kiai delok sinetron, ono pemeran sebagai ustad. Terus ustad iku fatwa ning TV dipikir ndak tenan fatwa iku. Lha sinetron kok mbok pikir. Sing merano ustad iku. Ya sing merano ustad kan kadang fatwa gitu. Lah kiai iki delok tersiksa sampai fatwa ustad iku. Tadi kan kula tersiksa, Gus, fatwa ustad sini TV. Ustad sapa? Pemeran ustad. Lah, nama Mak Lampir kan gak mungkin kayak mikir fatwane Mak Lampir. Tapi setan wis setruk. Kok ngenteni ngekek was-was aku, coba tak tinggal delok Mak Lampir. Aku ngerti kok, setan wae was-was aku ya ngerti. Tak tinggal, ada mangkel deh. Pemenang setan yang gambar iku luwih ngeri. Jadi setan jangan kurang ajar tenan. Jadi orang-orang alim itu diridu. Termasuk koyo Mustafa kabeh lah, sing ngaji ning kene kabeh. Cara zaman akhir sing alim tak sebut ngalim. Jadi misalnya ke sholat itu kadang setan ngridu ngene, kowe sholat ora mesti ditampa Pangeran. Terus kita kadang menyesali masa lalu, sholatku, posoku ora mesti ditampa Pangeran. Iku setan, ngridu niku setan. Kowe kudu mbok lawan, ditampa ora ditampa itu kenangan terbaik saya sebagai hamba pernah sujud, pernah sholat, titik. Kayak apa buruknya kita ketemu Allah ora tahu sholat, ora tahu sujud. Wes ora ditampa lah. Lah, aku malah tak lawan kadang setan. Beneran ora ditampa. Pek kowe ngono salatku. Mungkin ora tau salat, pek-pek salat gua. Karena setan mau kepinginnya supaya orang menyesali atas kesalehan di masa lalu. Kayak apa? Lu tahu soleh kok getun. Juga kok ngene lho, contoh ning fisik. Aku ngrumat cah yatim secara ikhlas. Mulai cilik misalnya. Bareng gede kuliah dadi wong lali aku. Bareng lali aku terus aku getun ngrumat cah iku, ternyata gak bales jasa. Lu kamu ngrumat dia secara ikhlas itu sudah ono ana wa kafilul yatim kahataini fil jannah. Kok malah kowe saiki dadi murahan arep-arep dibales jasa hanya karena tamak kamu, anak yang kamu rumat sekarang jadi menteri misalnya. Cek goblok. Ikhlas kamu itu janjine swarga, tamak kamu itu setan. Kancanan ini seringnya ngono, kancanan pondok ikhlas melarat ikhlas, bareng kancane sugih utang ra oleh, udah asal dhisik kanca aku saiki kok medit be aku. Itu tidak perlu seperti itu. Masa lalu kita yang ikhlas itu masa lalu yang luar biasa. Nah, tapi setan kepengen batalno ikhlas di masa lalu. Makanya di Ikhya itu setan saking kurang ajar, ikhlas sing wis kliwat itu udah adek. Lah, zaman kowe goblok kan mesti ikhlas toh. Lan cara Mbah Mun guyonane santri mbek kiai ku ikhlas santri. Mergo santri ku nyucup kiai sapa ikhlas. Bareng dadi kiai pikir-pikir ini rival ini ora kan. Dhisik asal kiai dicucup zaman santri ya ta. Bareng dadi kiai ki rival, iki rapati alim gitu. Ikhlas dia ya. Kelakuanem lah apik endi kan. Gampangane kok angel temen nerangno. Ayo, kelakuanem apik endi zaman mondok mbek saiki? Ning bab iku lho. Oh ya, ah, boleh iki sing ngomong iki lho. Apik zaman mondok. Wis dadi kiai mikir kan. Mana sro kiai politik Mustafa wah ora menarik cara dia. Jadi, nah, kalau ada setan seperti itu tinggal dulu Mak Lampir. Lho, kula lah sering diridu setan. Sampai kadang kula saking ekstrim, meneh ada kuwetan sing ngandani. Umpama Jibril ngandani aku, nah aku ahli neraka, iku tetep aku sujud mbek Pangeran. Mergo Kelazimane kawula iku ya sujud mbek Pangeran. Titik. Meskipun Jibril ora ngalah ngabari ngono, iku ora kowe ya ngono. Cuma nggo nglawan setan harus pakai nama besar. Jadi setan itu jangan kurang ajar tenan. Jadi barang sing wis kliwat itu udah, makanya disebut الذي يوسوس في صدور الناس. Maka ada ulama yang sampai cara ngendikan gini. Allah itu ketika melawan santet itu hanya dengan sifatnya. قل أعوذ برب الفلق, hanya dengan sifat satu, برب الفلق. Langsung من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد. Jadi untuk melawan santet, Allah itu hanya menceritakan satu sifat kedigdayaannya, yaitu برب الفلق. Tapi ketika Allah untuk melawan waswas itu Allah cerita tiga sifatnya. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس. Jadi sampai Allah menceritakan tiga kekuatan sifatnya untuk melawan waswas itu, betapa seriusnya waswas sampai Allah untuk melawan itu menceritakan tiga sifatnya. Karena betapa bahayanya waswas. Waswas itu apa? الذي يوسوس في صدور الناس. Jadi kayak aku ini misalnya ngaji mbek Ruhin, Mustafa, mbek kabeh. Tak rewangi ngaji ngene ya perlakuane ngene-ngene wae, iku setan kan. Mulane kita tak senengi terus Mustafa Bar. Senajan tahu ya ngerti arah prospek. Ya ora saiki, nganti sok beno ya ora prospek. Kok saiki, nganti sok beno ora. Lah, malah bayanganku nganti ning akhirat yo ngel-ngel aku, yakin. Wah, aku bayangno rai-rai ngene iki, nganti ning akhirat tuh yo. Cara aku mlebu swarga langsung mbek Pangeran disalah lah yo hak mentalamu lho. Terus prospeknya ning ndi jajal ngajaran? Tapi piye-piye perintahnya Pangeran, iki umat Rasulullah, umatnya Kanjeng Nabi. Perintahnya Pangeran rumat hak umat Nabi. Aku gak oleh gutun ngurmat umat Kanjeng Nabi Muhammad, jebule gak pros. Wah, itu kayak apa tersinggungnya Kanjeng Nabi. Mana kula wis happy, mulang ning ndi kula happy. Kula mulang paling goblok, setengah goblok, sampai setengah kiai, kiai, setengah wong bingung wis tak ulangi kabeh. Piye-piye statusnya umatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula pernah di satu forum mulang wong alim tok ya tahu. Ya menawa mbek ngetes barang macam-macam, ngono niate ya ora roh. Ya iya toh, misalnya alumni pondok kan wong alim kabeh sudah dadi kiai. Mbah Mun saking senenge kula, kula nu sering kan mulang teng alumni. Mbah Mun teng dalem tak takon cadel. Ini Mbah Mun apa? Delok, Gus, tentang video. Guyu guyu, wah repot deh. Aku ya pede wae. Mergo aku ngene pikiran, aku ora pede tambah keliru tambah repot. Santai. Tapi khawatir saya nanti gitu, kowe diridu setan, mbok rewangi ngono, cah yatimmu cilike mbok rumat, saiki sugih ya lali kowe, iku riduane kose. Mestinya mbok jawab, itu kenangan terbaik saya tahu no perintah Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam kon ngrumat cah yatim. Lah, arep-arep dibales jasa iku keinginane setan. Jadi ngrumat cah yatim ki nuruti perintah Rasulullah, tomak iku perintah setan. Berarti setan harus kamu lawan. Iku من شر الوسواس الخناس. Jadi ya sudah. Malah cara aku beneran, cara aku jadi wali. Menawa ya wali menawa. Pokoke cara aku nganggo pikiran wali lah, ben rapati dihasuti wong. Cara aku nganggo pikirane wali, ngrumat Mustafa, Ruhin dadi sugih lali aku malah seneng. Ben ganjaranku utuh. Nak diwales dadak kalong. Nggih mboten, cara aku yang nganggo pikirane wali. Senajan aku ora mungkin Mustafa bales aku ya ora mungkin. Umpama ya. Ujug-ujug Mustafa sugih di Ferrari. Oh. Ya mohal mestinya, tapi iki umpama. Terus mending ngene, wah Gus, kula mau goblok jenengan pinter, melarat jenengan sugih, pun Ferrari iki pek. Mosok wong jenggoten numpak Ferrari misalnya. Kan bid'ah. Mustafa maksudnya, sing tak gojok Mustafa. Ora wong jenggoten liyane, ora Mustafa. Tetep aku cara nganggo pikiran wali gak seneng, gak senengku kuatirku iku dadi walese ngumulangku selama ini. Tidak Mustafa atau lali numpak Ferrari ngalor ngidul lali aku kan malah apik. Malah apik perkarane aku ora diwales. Cuma aku ya donga muga-muga gelem ngaji meneh. Saiki malah ngegeng ning mall numpak Ferrari. Senajan itu mokal, ke bayangno ora mokal. Wonge jenggoten khusuk ngene terus ngono mokal gak? Tapi tetep mungkin lho, Pangeran. Tapi nek iso ya aja. Wis khusuk ngene kok aja, Mas. Lho kan gelem tak dongakno, dongaku. Dongaku mandi, yakin mandi. Pokoknya aku donga sing aneh-aneh aku mandi mesti. Gelem ora? Nek gelem tak dongakno saiki. Mosok sampeyan akeh ngamini gak mandi. Lha iku Pangeran nganti أتى بصفات ثلاث untuk melawan waswas, Allah itu menyebut tiga sifatnya. Apa? برب الناس، ملك الناس، إله الناس. Terus lagi من شر. Lho, kok ambek bojo nggih ngoten, nak mbek kecewa ambek bojo, ambek anak, ta ambek tangga, mesti ya diridu ngoten. Tapi angger kula balekno, niki bojo kula. Jenengan merintahkan وعاشروهن بالمعروف, berarti ngapiki bojo ku perintah jenengan. Kadang ngamuk, muring-muring perintah setan. Mergo ujung-ujungnya nuruti harga diri. Tapi muamalah bil ma'ruf itu perintah jenengan. Gusti, kula dhisikno jenengan timbang perintah nafsu. Kula mbek jenengan nuruti nafsu yang ngono. Mulang ini iki prospeke apa? Nuruti nafsu. Tapi kan kiai amatir wis ora bakal dadi wali. Wong kakean perhitungan ora bakal dadi wali. Tapi nak nuruti perintah Pangeran. Apa nyifati Rasul ku sapa? رسولا يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب. Sifat khas Rasul mulang Quran. Nah, kita itu ulama warasatul anbiya, khase hubungan nak kowe warasatul anbiya, khase kiai be umat hubungannya mulang يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة. Lha, ulama mbek umatnya kok hubungannya di manajemen. Umat sak menaki tak wajibno ziarah selisih piro misalnya. Iku ora hubungane ulama mbek umat, paham ya? Iku pedagang. Tapi ana sing ngono ya oleh ben duwe selingan lah. Nah, kapan-kapan gelem tak jak. Jadi kalau suwun, pokoknya was-was harus dilawan. Ya, was-was itu harus termasuk wedi suul khotimah itu mbok lawan. Tak rewangi sholat ngene, tak rewangi ibadah ngene, jebule aku kok nang suul. Iku kudu mbok lawan. Wes suul khotimah lah, sing penting tau sujud. Karena keinginan setan itu sebetulnya hanya supaya kamu tidak nyaman dengan ibadah.